Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula kalian rencang-rencang saking kelas 12 di Pipis Tunggal badhe nampilaken drama unggah-ungguh basa kanthi ira-iraan acara tahun baru. Paraga-paraganipun kula Isma Rahmawati dados Sekar, kula Dian Basa Putri dados Bumar, kula Puspita Kurnia Putri dados Bu RT, kula Rizka Andriani dados Seruni, kula Lidianita dados Bu Katia. Sugeng amirsani. Piye sekolahmu saiki? Ya wis ngene-ngene ae biasa, langgah. Ki jere iki ning desa Noler kan acara lho. Heeh, omonge dingin ngrayakne tahun baru kuwi to. Heeh. Yo muga-muga ae acarane luwih apik saka tahun sing kepungkur. Oh iya, dek acarane cembulan biar elek Mas aku. Lah iya. Lah sing jakno kae wis kacau. Ya wis sawan lho, aku tak mulai dhisik ya selak digoleki. Heeh. Ya, hati-hati. Ya jajan. Ning desane dhewe iki arep ngenekne acara tahun baru. Tulung sampean omongi kanca-kanca kon urunan 20.000. Nggih, Bu, teateranipun dilempakake pundi? Sembarang pokok mlungkok. Nggih. Terus kamu ndi awakmu? Niki wau nembe mlampah-mlampah kalih rencange. Walah, ya mbok ngono ben dhuwur. Nggih, Bu, monggo. Ya. Ya, tak merdu. Ya. Bu. Bunga masak apa lo? Iki lho lah masak pida tapi mateng. Ya. Iki lho aku kok ngomah kono mengke lho. Iki nyapa gatelen ae. Bu, kok gatel ra ndak ngerti. Wah, gelange anyar iki. Lah iya to, lek nukane bapake Seruni. Piro lho? Halah iki cilik. Murah, Bu, piro bapak iki? murahe sepiro lho? Piro yo? Paling yo sekitaran 6 juta. Wong bapake Seruni iki nukokne iki ra ngerti model, sementing awet. Tapi kan gede to. Iya, nuki kok tanganku gatel to. Nanti kurang larang. Nggih to. Lah iki Mbak yo numbasne ali-ali cincin. Kok yo ngerti model enek motone iki lho, Bu. Iki kalau mau barang iki ali-ali jane akeh men lho. Lah iya to bapake iki piye karepe iki regane yo piro yo? Yo paling sekitaran 6 punjul. Iki barang iki paling regane piro yo? 4. Iki kabeh sing tak gendeng awakku ki sekitaran 16 juta lho Bu wisan iki. Bu, ya wes aku tak nyuwun pamit dipek ya. Lah nyapa kok kesusu? Ah dijak bapake dolan. Walah iya Wis hati-hati dipek ya. ya. Heeh. Sombong amat. Bu, Ibu. Apa, Nduk? Niki wau dijowi Bu RT Cirose. Sik. Benak, aku tak ligo. Piye? Cek, kene niku kene omong sebenarnya. Piye? Ngeten lho niki wau dicirosi Bu RT Cirose. Enten iuran selangkung. Lah kok selangkung? Iki selawe berarti. Yo apa lho? Ini ku lho Bu, enten acara tahun baru. Tembel iso. Nah, nunggu tuh ini RT kono. Nggih. Wis nunggu tak gelem kerja, sik tak duit. Ya wis tak mama dhisik kono. Nggih. Masak pindang. Nggih aku. Pindang kono. Run seru nih. Rega tawangi. Iya, Kar, lo buah. Kenapa lo Kar? Aku dingi tiwelingi Bu RT, jereke kon urunan 20.000 di acara tahun baru. Yo malah mek 20.000.
Wah tak do beli 5 lah sampai 20.000. Kok era mbah nemboke sugih. Ya piye wis ngene iki yo. Biasa. Sombong amat. Ya sayang aku tak mulai dhisik yo. Aku tak apa ya wis. Enggak usah. Ya sesuk ya duite. Oh, yo. Ya hati-hati. Yo. Ibu. Siapa longgar? Bu, kula nyuwun nyatrone 1.100.000 damel urunan. Kuwi ra kurang akeh arep kok ngene RT-mu kono. Nggih duka cirose sekarang nggih sak menter. Gah ra sudi ra duwe duit 100. Lah mboten jenengan paringe kula begot. Begoto kono nyaturan duwe duit tok. Alah. Iya yo nyes sesuk tak ngei tak kon golekne pake kono utangan. Ya lak ngoten kula badhe dolan. Ndang dolanan nang omah ngenteni sego. BRT enten apa Gumar? Niki lho ngarep anu kula badhe tangkep napa niku enten urunan selamin dados napa walah niku damel anu Bu nanggap orkes. Iya lah, demi acara apa lho? Acara tahun baru nanggap orkes. Nih, seru iki kok. Seru, Bu. Iya, undangan ya akeh. Kathah. Tapi selama itu kok salah ngono ya? Kan anu, Bu, tiangnya kathah. Kemawan to, kok agak murah di sana. Gadah, Bu. Walah, jenengan iku badhe pundi iki? Niki lho badhe tumbas gendis. Walah, ya sakno. Nggih, monggo. Nggih. A few moments later. Apa ya tibae anune orkese? Nggih, sampai 20.000. Anu lho Bu niku, rencane sing urunan kathah. Dadi nyumbae akeh ya. Nggih. Anu serune urunan piro? Nggih selangkung, sami mawon. Jatah wong sugih kaya ngono nggih. Nggih. Selawe. Nggih. Ya gila nih. Imam sedana ya. Nduk Sekar. Petua jalan, Nduk. Wonten apa, Bu? Nduk, aku jare tak nekok, nggih. Anu jareke urunane iki kok 100.000 ki apa bener? Sanes lho Bu, urunane niku selangkung. Masa tau dene seruni jaluke kok 100.000. Tuh kan, niku BRT cirose selangkung lho Bu. Loh, lek 100.000 ki terus tinggal apa? Kok malah 20.000 jarekmu? Napa iki rame-rame? Iki lho, Bu, anakmu kok ngapusi jere urunane 100.000. Basarno urunane kok 20.000 ki piye? Lah ngono iki to. Selangkung. Nggih. Iya. Lah oke masa anakku sing ngapusi jere duit 100.000 jere nggih urunan. Kayak aku belum malah ngerti, wong Sekar lo munine selawe. Yo, nek ndak percaya, ngene BRT kan yo. Yo ditekokne ben jelas. Jelas. Yo. Assalamualaikum, BRT. Waalaikumsalam. Dulu. Apa iki? Ngeten Bu, kula mriki badhe tanglet. Urunane niku pinten to, Bu? 20.000. Iki kan apa? Niki lho Bu, cirose kok anakku diarani, jarane ngapusi. Lho, ngapusi piye? Lah jere serune urunane kok 100.000 sing kon Sekar. Anyar. Ini apa ya kuwi kok rame-rame? Sanuke aku kok kerupan. Run serune. Wis. Iya
ngapusi aku toh. Ngapusi napa lho, Bu? Halah iki saksine wis wong akeh. Mboten, Bu, kula mboten ngapusi. Aja ngono lho, Nduk. Ngapusi wong tuwek iki rapi. Wong kowe lho nduk njaluk duit sepira-pira tak kei. Kok kowe ngapusi kaya ngene iki karepmu nyapa? Ya sepurane, Bu, sepurane kula. Oh, kowe bocah lah nek diomongi. Ngene wirangne wong tuwek. Sepurane, Bu. Ya wis kabeh kuwi dingge pelajaran ae, aja gampang berburuk sangka karo wong liya. Nggih, Bu, lepate nggih, Bu, kula nyuwun ngapura. Berarti nduk Sekar, ngapunten nggih. Nggih. Kar aku njaluk sepuro ya, awakmu wis tak fitnah sepurane. Ya Arun ndak apa-apa, sing baleni neh ya. Iya, Kar. Matur suwun sampun mirsani, enten kelepatane kula kalian rencang-rencang nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulupes kuntul kares, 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 ulupes kuntul kares. Jogja, Jogja, tetap istimewa, istimewa negerinya, istimewa orangnya. Jogja, Jogja, tetap istimewa, Jogja istimewa untuk Indonesia. Rungono iki kotro, saka Ngayogyakarta, negeri paling penak, rasane koyo swarga, ora peduli donya dadi neraka. Nek kene tansah independen lan merdeka. Tanah lahirkan tata untuk rakyat, di mana rajanya bercermin di kabur rakyat. Demikianlah singgasana bermartabat, berdiri kokoh untuk mengayomi rakyat. Memayu hayuning bawono, saka zaman perjuangan nganti merdeka. Jogja istimewa bukan hanya daerahnya, tapi juga karena orang-orangnya. Jogja